nyawiji gumolong dambyak gumregut lambae binarung rapyak watang anggati gumalaranga bai soraiku moro kirang-kirang juga tandang-tandang jumangka gagah gumrega liru parana musampato siyaga domakarya angkat karyaning raja murika harja Utra dilewa Ayo duk. Yo.
Putra Birama Panda Audio dan juga konco-konco YouTuber matur nuwun. Hey! Oh, hey, oh, hey, ho, ho, ho. Kaya mangkene Mas Bapak Gunawan ayo untuk siji-siji diaturke kaya ngapa ulah kabeh gelani para Sri Kandi Putra Birama ya dikepenake ayo bebarengan padha ngojok kanca Putra Birama lho iki Bapak Gunawan kepenake nduk yo kanca-kanca Bradul semangate ditambahi Mas Bundut Dik Dwi garis miring doer dikepenake nduk Bapak Gunawan Joki Putri Raja rene aja ngedok gae oleh samar disawang kancane aja dipikir yen lagi naksir aloke wong ora tombo yo aja nasikan kanggo sujanan muli kapitak sing padha ndelok
lagi dulu yo mojo lalamate jang Lampairo katon ayun-ayun yo nger sira mas padakno nggih para Srikandi cacahe wonten gangsal manuk cacaya 05 yo nger 05 putra Biramalo iki Mas oh ketuk wayo oke ini iki nanggap regane larang para banget ayo
Ayo, ayo. Dan juga nanti ada atraksi yogo mangan botol aqua. Sliramu wis suwe pisah lambe saiki katamu wong ayu tansah nyedak sliramu muga tansah sayangan katon sliramu sumati. Ayo ketularan ketuk. Iya. Ayo, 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 ayo. Diantarkan selamat malam Mas Permadi. Selamat malam, Oke Mas Permadi, terima kasih rawuhipun Mas. Oke Mas Gunde, kalian kongko-kongko dari Gador, matur nuwun. Yuk, ha hei, ha hei, os.
bendina liwat harapanku segelas kere kuning aduh kulit tangi nemu kiring nyok tambah nanti sing yen to mesem karo gagat landing yen ngandikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen manganggo sarwa badan napa luput yen kula kepencur reweruh sedina wae rasane kaya sesasi nadyan rondo ning ayu suwe kapikat atiku asasa rintan kalu aduh lam-laman rondo sing ayu ayo tuh ayo lo tut Mas Permadi matur suwun saben dina liwat karepanku dadak lancir kun aduh kulitane nemu piring saya tambah manisé yen to mesem karo geget lambe yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran masuk terus yen nganggo sarwa patut napa luput yen kula kepitur weruh sedina wae rasane kaya sesasi suwene nadyan rondo ning ayu kowe suwe kapikat atiku sasa rintan kalu aduh lam-laman rondo sing ayu he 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 diucapkan selamat malam kepada Pak Rudi ataupun Mas Rudi dari keluarga besar Putra Manduro Kauman Pangurjo. Matur suwun rawuhipun tumar-mari. Ha he. Yo, yo.
Serampate Mas Godes doa hae hae sing nyata gata jaya milik wong sing saklas ini Fudut dikwer fudut Satale no satale
audio profesional matur thank you. Ayo dong sing hati-hati atur moder Putra Dirana lho iki yo aku atur hai mau lho niki teman-temanipun Bapak Pagire ingkang suwun minggah wonten ing sasana Kraton kang putra putri saking Putra Bidara kepareng nyuwun pamit wonten ing dalem kula. Nyuwun diterke bali Bapak Pagire nggih. Nyuwun wahyu kala seba Mas Putut. Siji wae nggih mamik mulih rumeksa ingsun ngelong Mas Putut. Padha dikepenake kaya ngapa aku nyuwun diterkendali ingsun lakone sedaya wara kalawan mekak hawa kang ora kara senadyan setan kentayangan tansah kawirabeda hingga pusing amatan soce nyirap geni wis berkong kalawan maka dapat warganing cetra linambaran sekawasan karo Sri Ramuri dari kemuliaan sang yang jadi pangeran. Ya iki lho. Nanda audio. Sasaran kalian turun Bro Putri.
ayo gampang ana iki nger kowe aku terus bali Pak wih dalah hehehe kok kaya ngene turuk halem aku durung purun diterke bali pisan meneh Pak Wakira iki ngono aku ora njaluk dibentut aku njaluk ketan 1000 op ayo ayo Tiar aku jaluk balik aku ayo Pak Wakira ayo iki tampanana ya ampun juduer rodok lengah aduh biuk lara lo aduh sakit sakit wes toh aduh biukmu alah ngene balik duwe 50.000 nang wis ora lah dipang pecuti ngene iki kene mboke karo bapake ora nonton pecuti lho Bapak Kira so Jos Rome